Sogo Balirejo Pindha Ratu Putri. Kanthi lon-lonan penganten putri Sang Ratu Sahari Roro Ina Rodul Hasanah putra Pawestri Bopo Rokio adalah ibu Nurul Hidayah lumampah tumuju papan piniji kebaing pangati-ati datang tetilar ing tata susi aneng cipta amung meminta aneng ngarsaning Gusti Kang Maha Agung mugi wanci menika penganten putri antu owah yuning palakrama. Penganten putri sampun siaga nggih nyarasa mangut bali wisma nedhi walumban aneng alamin bebrayan aku sapecak boko sapecak tumuju palenggan ing sasana palenggan rinangga tunduk mentul pepetaning inggil cacah pitu minangka pamilih dinten dumadining panggih ingkang sampun tinata dene Sekar Tiba Ndada mengkumakna tansah wani ndada sedaya lelampahan gesang ingkang sinambi dumugi papan ingkang piniji tumuli penganten Rama Ibu kapundhut fotonipun dening Bimel profesional fotografer sarupi ing sasampunipun tata cara kalajengaken pangampiling Wahyu Wedha Palakrama ugi kasosro sinebat pangampiling kembar mayang kembar mayang bakuli wonten sajodo nama Dewandaru sarta Kalpataru. Dewandaru mengku pasemon